Murwane mongko panglipur iramaning campursari. Nengge prokatang pawang laras. Desa Hangrembaka hakawe sengsemeng sesami kapiarsa swarani pun ombak samudono saderengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalian konco-konco campur sari pawang laras ingkang dipun pandhegani kalian Bapak Saidi Siswo Pranoto. Satriya pun ucap doa dumateng pinanganten sak timbit Mas Triwantono kalian Mbak Siti Arbainah. Tetunggu kita sedaya mugi-mugi dados warga sakinah mawaddah warahmah. Antuk
runtuk tumugi kaken kaken lan nina ninen. Mugi-mugi pepanggian kita sedaya andadasaken kaberkahan dumateng kula lan panjenengan sami. Sugeng pepanggian kali konco konco campur sari anggendo polopio golami dawati tesih utuh cacaipun tigang atus tigang doso tigo. Semoga paring jengkar dumateng Widyawati Diajeng Ria. Semoga kita kompak nganggu abangan sehati ya sehati keton benwani ayah gue engkang ongko kali yang nomor 2 Miss Umi Yati paling jengar semoga pun kali atus kali doso kali jengkape setunggal atus melas ya engkang terakhir yang terakhir Miss Ati Anggraini Cara menika kasembuyung dening Irfan Studio Gelasan Sound System Agus gak pake Budiono sugeng anglaras kanthi sekenek sekeca lenggah winengku dening kamar dikaning penggalih campur sari pawang laras